Ngono ya rek, pokoke uluk salam iku masih ping pira gak ono watese gak apa-apa. Terus kowe lek mlaku-mlaku nang papan wingit ya uluk salam ono. Dadi utawa sing nomor loro kowe dadi luwih wingit. Ning kuwi tok. Nang nggon nangker kowe ora luwih angker, kowe dipangan demit. Nggih, nang nggon wingit kowe kudu luwih wingit. Atau yang pertama tadi uluk salam ono. Maka lek teng kuburan-kuburan iku lho, zaman liwat kan assalamualaikum ya ahli diyar, assalamualaikum ya ahli kubur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nyarjek. Paling ustaz-ustaz wani uluk salam pisan tok. Tapi ning omah Patekah wong judule madang bareng, dadi uluk salam bolak-balik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono ya rek ya. Wis terus sembah nuwun makmi jeneng sengkolone. Ya sing ngene iki carane wong Jawa ben Bathara Kala gak grengseng. Wis bodo-bodo riya-riya Bathara Kala grengseng. Nggih, ngapura padha wonge ora gelem. Apa meneh kowe nuntut nang Gusti Allah kudu ngapura nang kowe. Dalane ndi ora ana. Ora ana. Dadi kowe lek milik oleh pangapura sing akeh kok Gusti Allah, jembatane salah satunya kudu memenuhi hak Adam, jaluk ngapura nang padha menungsone. Ngono ya rek ya. Dadi engko kowe pamane ra kelon winginane karo bojomu ora apa-apa, tapi iki wis riyaya kelon maneh. Kelon artine ora kudu fisik, rasane kelon, pikirane ya kelon, atine ya kelon. Sapersilakan niki ancene ya aga kula tugasi anu dadi napa Quran Jawa. Quran Jawa iku ora kok Quran terus ngangge napa niku ngangge huruf Jawa mboten. Dadi Quran dijawakne. Ning surat-surat pendek niki jenenge damparan. Quran dijawakne niki surat-surat pendek. Engko arepe dawa ya ka sampeyan ndang mudhune. Ndang kulhuwallahu ahad neh. Kok arepe dawa titik ndang ngendhek maneh. Arepe dukur titik ngendhek maneh. Kemunggan titik ngendhek maneh. Ning Quran Jawa kita ambil surat-surat pendek. Kita ning pondok-pondok Surapati Den Junet. Termasuk kiai-kiai sing bala teng kampung lek mboten al-hikam lek ngono poso kudu lijen makali kifayah sapa Fathul Majid, tapi surat-surat pendek kita ketinggalan. Nah maka yayakan duwe tugas nyapa to kok nganti enek kulhuwallahu ahad, Gusti Allah kok terus ngudune An-Nas, ngudune Al-Falaq. Niki mapane teng Senen Legi dadi napa niku madang lho apa mau madang bareng, isine madang bareng siji damparan surat-surat pendek Quran niku dijawakne Quran Jawa. Terus sing nomor loro mengki enten auratan ki salah lahuk. Dadi teng salah lahuk niku enten napa niku tauhid, istighfar, selawat yang kemarin dilakukan sama Pak Nur dan teman-teman. Dadi keliling sampai Tulungagung munyer-munyer niku jenenge auratan. Pertama damparan, auratan, terus mungkin wayangan. Lah mungkin wayange mpun sengkuni anu Pak Dalang Lutfi aja nganti mati. Ora rame donya iki lek sengkuni mati. Paling gak edian. Dadi engko sak lakone napa sengkuni edian. Lek mati mboten rame. Donald Trump barang mboten enten cerita Amerika mboten enten. Nggih, gak rame. Jadi paling gua sengkune edian aja sampai mati. Kaya ngoten niku. Oke, monggo saya persilakan Mas Yayaka, monggo. Nggih, kuwi wis jan-jan kono. Terus sampai sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila hadrati jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wal ulama'il amilin wal awliya'i wal mukhlisin wa masyayikhid turuki ajma'in
wal qurra'i wal mufassirin wal mujtahidin wa ila hadrati sultanil auliya Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani wa ila hadrati jami' awliyaillah min masyarikil ardi ila magharibiha fi bariha wa bahriha wa jami' awliyai hadhil qaryah Kerenceng wa jami' iman fataha hadhil qaryah Kerenceng wa ila jami'i cikal bakal ingkang bakali Banjar Pekarangan Omah Patekah ugi cikal bakal ingkang bakali Banjar Pekaranganipun jamaah ingkang hadir sedaya wa ila hadrati asatidina wa masyayikhina wa ila jami'i murabbi rohina wa ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa dzurriyyatina wa auladina wa talamidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Sudrun sekeluarga ingkang kawula hormati, dulur-dulur terbang sewu ingkang kawula tresnani ugi hadirin sedaya ingkang kawula hormati ingkang dimulyaken Gusti Allah. Nuwun sewu niki kula nderek dawuh saking Mbah Sudrun. Kula ken sinau tapi manggone tenggene ngajenge jenengan sedaya. Dadi wau didhawuhne niki kula sifate sinau. Nek lare pondok niku jenenge apa Mbah? Sorokan. Nah, sorokan iki nek kleru ya diseneni ngoten lho. Dadi jenengan sedaya niki minangka gurune kula. Mungkin lek enten sing kleru ampun sungkan jenengan ngleroki. Bener nih. Nggih. Jenengan napa sing nyepak teng ngarepe, napa asbak, napa rokok diuncalke mawon mungkin. Sak pres. Ya minangka ngelekne niki lho. Dados dawuh ingkang napa dipun dawuhaken dhateng kula alih Mbah Sudrun sing dimaksud Quran dalam arti ken Jawa niku kula nggih generasi nom-nomani Jawa kan ra patek ngerti to Pak. Jadi wis niki mengke Jawa sing versine kula. Muga-muga mawon nggih enten manfaate ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dadose niki kula mboten beto kitab, tapi tulisane kula dhewe, Mbah. Kalih Mbah Sudrun ini ndamel kitab napa Mbah sembarang pokoke diunekne. Tapi insyaallah kula tetep ndamel pakeme ngaji, kula tetep ndamel pedoman-pedoman ingkang sesuai kalian pakeme ngaji. Dadose kula sempat mbikak-mbikak niku nggih beberapa tafsir ingkang saged kula sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah, Allah kang welas asih ing dalem donya lan akhirat, Allah kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Kita ngawiti ngaji menika kanthi nyebut asmanipun Gusti Allah, nuduhake yen apa bae iku lumaku krana welas asihe Allah. Artine keapian ana donya lan keapian ana akhirat, keasainan donya niku misale nggih cukupe kebutuhan urip kita sedaya, rupa sandang, pangan lan papan. Ing menawi kita maknani dawuhne Rahman niku katresnan welas asihe Gusti Allah wonten ing dalem donya lan akhirat. Buktine welas asihe Gusti Allah wonten donya niki sinten mawon diwelasi Gusti Allah kanthi diparingi kabeh kecukupan. Wis makhluk model napa mawon niku diparingi kecukupan sandang, pangan lan papane.
Ampun khawatir jenengan masih ora percaya lek Gusti Allah iku enek niku wis ora iso mangan, panggah saged mangan. Niki bagian saking sifat kawelasane Gusti Allah Ar-Rahman. Kesainan donya niku misale cukupe kebutuhan urip kita sedaya rupa sandang pangan lan papan. Lan arupi ngamal rupa ibadah kaya ngaji sak pinunggalane. Termasuk kula jenengan sedaya saged hadir wonten majelis menika, wonten panggonan menika niki nggih bagian saking kawelasane Gusti Allah. Menawi ndamel kalimah hauqalah nika didhawuhne la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Piye maknane Jawa niku? Ora ana daya upaya sumengkrih sak teruse. Kula mboten patek apal makna Jawane. Intine nglakoni ibadah utawi ngedoi maksiat niku saged kita lampahi krana pitulunge Gusti Allah. Pun kula terusne. Pramila kesainan niku mboten mandheg wonten donya kemawon. Niki kuncinipun dadose awak dhewe niki lek pengin kesainan niku mboten mandheg wonten donya kemawon kedah dipun sendhekaken dhateng Gusti Allah. Lek mboten disandarkan dhateng Gusti Allah jenengan malih duwe pitakon, la wong kae sing nglakoni keapian, nglakoni rena-rena sing perkara apik ning donya kuwi sok ning kono apa ya ora oleh ganjaran. Niki dasare awake dhewe kedah nyendhekne kabeh ae perkara niku dhateng Gusti Allah. Niki tasik nglekasi bismillah. Pramila kesainan niku mboten mandheg wonten donya kemawon. Kedah kita kantelaken dhateng Gusti Allah kelawan maos bismillah. Menawi ndamel pedoman utawi dasar hadisipun Kanjeng Nabi nika wonten didhawuhne setunggalipun dawuh nika kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u. Kabeh perkara apik, saben-saben perkara apik sing ora diawali nganggo bismillah kuwi pedhot keberkahane utawa pedhot ganjarane. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Sakliyane niku bismillah niku nggih bentuk kalimat zikir ingkang anggadhahi fadilah utawi manfaat ageng. Ucapan niku koyoke ya mek gur metu sederhana saking awake dhewe Pak Bu. Tapi pengaruhe ucapan niku dhateng kehidupan niku sangat besar. Carane ngucapne, nadane ngucapne, muatan yang diucapkan niku sangat berpengaruh di dalam kehidupan. Padha-padha muni misale misuh niku lek karo kanca niku iso dadi suatu keakraban. Tapi lek karo wong sing digedhingi bare saged carok, Mbah. Keranten muatannya niate karo isine ati niku benten. Nah termasuk makane kita dianjurkan untuk mengucapkan hal-hal baik niku agar apa bahasane awake dhewe dan lingkungan niku terbentuk menjadi lingkungan yang baik. Niki wonten setunggalipun cerita kebetulan niki tentang fadilah maca bismillah Bapak Ibu. Kula sempat maos teng mukadimah setunggale kitab niku diceritakne wonten tiyang estri niku rabi duwe bojo lanang. Nggih to, wong wedok niku lek rabi bojone lanang nggih. Rabi kalih tiyang jaler. Dilalah tiyang setri niki duwe bojo lanang niku ora beneh. Kana imraatun wong bojone niku enek wong wedok duwe bojo niku munafik ngoten didhawuhne teng kitab niku. Intine wong lanang ora beneh ngoten mawon lah. Lah tiyang jaler niki niku ningali bojone niku saben wayah di dalam ucapan mau tindakan niku selalu mengucapkan bismillah. Arepe nyapa mawon niku ngucapne bismillah. Arepe njupuk brambang, arepe njupuk bawang. Wi kira-kira Bu ya,
jenengan masak jangan ngono enek pirang macam brambang, bawang, lombok, uyah, merica. Umpama enek 11 macam, berarti setiap kali arepe njupuk bahan masakan niku wau mengucapkan bismillah. Pun intine aktivitas apapun niku kalih ibu-ibu niki diwacakne bismillah. Siji dina bojone teka, "Mas Dik," utawa piye biasane lek nyeluk bojomu piye Pak Jan? Mah ngono. Mamah. Iya. Mah. Apa sing wedok lek nyeluk sing lanang dul ngono. Sing wedok nyeluk sing lanang nyeluk wedok wor ngono. Endi wor? Piye Pak Dung? Wah dereng wajine, Mbah. Mengke enten bape teng wingking, Mbah, sing khusus nggih Pak Dung mengke. Nggih. Ya orang golekne aku mek pas. Pun singkate cerita tiyang jaler niki nekoki, "Dik sampeyan nyapa, wong saben-saben maca bismillah ae kok terus ben piye?" Wong arepe ngene bismillah, ngene bismillah, ngene bismillah, terus ben piye? Bojone niku keranten memang ya wong pinter, maksudnya niku paham dengan etika, nalikane didangu bojone nggih mboten nesu. Kaya ibu-ibu niki lho nalikane dikandani wong lanang ra tau muring-muring niku. Apa ngono ta? Nggih? Nah, ya ngoten niku. Jadi wong wedok Cari mantri muring-muring. Oh lah, kuwi berarti beda Mbah niku rada. Tiang setri niki mboten nyauri keranten paham lek bojone niki disauri mengke kedawan ngoten lho. Kedawa-dawa urusan. Akhirnya satu ketika sing lanang niki anyel pengen jajal utawa menguji apa manfaat dari ucapan yang diucapkan bojone niku. Akhirnya dekne niku nyimpen dhuwit, wis penak omong dhuwit ngoten mawon. Dhuwit diadai kacu. Ngerti kacu Pak Dung ya? Nggih, kacu piye ngelapi umbel niku lho. Kacu. Niku diseni dhuwit banjur diparingne bojone. "Dik, iki simpenen. Simpenen delikno sak wayah-wayah tak jaluk. Nampani kacu karo maca bismillah." Mantun ngoten mara teng lemari, buka lemari karo maca bismillah. Mantun ngoten didelehne barang niki dideleh ning celempitan klambi. Biasane ngono lho, ndelikne kan ning sela-selane klambi didelikne. Semari ngoten dilebokne bismillah, ditutup ya maca bismillah. Pun mantun ngoten dilalekne. Barang iki lek titipan ampun dipikir nemen-nemen. Simpen balik dilalekne ngoten mawon. Dititipi montor bendina diulek-utek kae terus di malah engko suwi-suwi rusak. Siji dina niki wis pokoke ngoten ceritane siji dina bojone niki urik ya apa? Usil. Akhirnya kalih sing jaler niki bungkusan niku dijupuk tanpa sak pengertene sing wedok. Dijupuk mantun ngoten dicemplungne sumur. Pancen ya nganyel niki wong lanang ya ngoten niku sok kadang enek sing nganyelne barang ngono kuwi. Mulih kerja wis nggo dhuwit barang lek ngomong entek ngono. Mantun ngoten tiang kakung niki njupuk barange terus kemudian dicemplungne teng jero sumur. Wis niki kan pancen jarak iki engko bojoku respone piye. Nah, mantun ngoten, mantun dicemplungne sumur 2 hari 3 hari niku akhire sing lanang niki nyedeki sing wedok, "Dik, aku butuh buntelan ndek ingi, jupukno." Mantun ngoten sing wedok ya ora mikir norno wong nggih mboten ngerti lek ternyata niku wau dijupuk karo sing lanang. "Mbah ngapunten niki mengke lek sajake pun rada kedawan dindek mboten napa-napa." Mantun ngoten niku kalih ingkang jaler niki dijaluk. Sing wedok niki mbuka lawang lemari karo maca bismillah. Mantun ngoten dibuka klambi sela-selane panggah enek kacune niku. Kacu sing wau dipundhut bojone dicemplungne sumur niku wau ternyata masih ada di situ. Mantun ngoten dipendhet terus pokoke setiap aktivitas bismillah nggih. Iya ora telaten ya. Arep nerokne iki lho. Bismillah terus mboten telaten. Mantun ngoten dipundhut terus dijepne ning bojone. "Niki Mas buntelane." Bojone niku sakal kaget
wong nyata-nyata buntelan niku wau dicemplungne sumur kok isik ning jero lemari. Teng kitab niku wau niki mukadimah Uqudul Ujen, Mbah. Insyaallah ngoten. Mantun ngoten sing lanang iki gumun tekok ning sing wedok aku ya gak ngerti, Mas. Wong nyatane barang iki ya panggah ning kono. Mantun ngoten sing jaler niki njaluk ngapura. Makane wong lanang niku lek uri nek pancen ora bener aja isin njaluk ngapura ning wong wedok. Aku wong lanang ya aja ngono. Wong lanang iku qawwamuna 'alan nisa niku di dalam hal kewajiban-kewajiban yang harus diajarkan kepada istrinya, ora kemlelet. Aku lurah. Lah, mantun ngoten intine si sapa? Wong lanang niku wau tobat. Teng wingking niku diparingi keterangan bahwa ketika sing lanang niki ngomong ning bojone, "Dik, buntelane jupuken aku butuh." Niku ternyata Allah njawil Jibril. Jibril cepet meduna ning donya, buntelan sing dicemplungne sumur jupuken balik nanggone. Kalih malaikat Jibril dipendhet dibalekne teng lemari malih. Napa tujuane? Ternyata Gusti Allah mboten pengin lek enek wong sing tansah nyebut asmane tiyang sing cedhek kalian Gusti Allah niki kisinan ning ngarepe makhluk liyane. Jadi dawuhne ngoten niku. Dan ini hikmah utawi fadilah saking bismillah sing mungkin wong niku nganggep barang sepele. Bismillah niku kan ya kaya-kaya ya mek ucapan ngoten niku lho. Mek piye to lek mbayang wis mek bismillahirrahmanirrahim ya namung ngoten niku. Ya hanya kata-kata. Tapi ternyata nderek saking kebanyakan pengalaman para tiyang sepuh dan orang-orang alim niku kathah sing dawuh ne fadilah misale fadilah maca waqiah, fadilah maca napa niku. Lah awake dhewe kan kadang-kadang nandur ceplukan isuk karepe sore jak panen niku lho. Maca bismillah lagi ping 5 lah kok ora enek ketok labete. Lah niki lah ya tenan apa ora iki? Ora kanten. Nah, niku wau urut-urutan nggih kula mulai dari ngaji niki dengan membaca bismillah, bahwa bismillah niku mengandung makna napa setiap aktivitas napa mawon niku harus disandarkan kepada Allah, karena awak dhewe niki kudu nyadari bahwa napa mawon niku mboten saged berjalan tanpa kudrah iradahipun Gusti Allah. Jenenge hamba niku kan ya mek gur lemah manut sak mlaku-mlakune lek nglakok ning rika. Pun. Kopi kiyaine wae kopi. Ini rane kopine, ayo. Nggih. Ayo wong batu, kopi. Saking lafadz bismillah sampun kita sinau sareng-sareng mulai dari makna bismillah kalih tujuan intisari saking bismillah termasuk fadilah utawi keutamaanipun bismillah. Pun kula lajengaken keranten kala wingi simbah ndawuhi ken mulai saking surat Al-Ikhlas. Jadi lek ngomongne surat Quran niku urut-urutane sing pertama kan malah dari depan niku Fatihah. Lajeng Al-Baqarah sak pinunggalane. Tapi keranten niki sinau cendek-cendekan niku yo gawe surat sing cendek-cendek. Dimulai dari Al-Ikhlas mengke kok rodok kedawan balik ning Al-Ikhlas malih. Kula niku nggih ngangen-ngangen ya apa ya Mbah Sudroni ndawuhi kok mulaine kon Al-Ikhlas niku. King Al-Ikhlas. Ternyata pondasi urip niki mengke umpama mboten padha kalih jenengan, kula jenengan kok mboten padha nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ternyata sambung kalih sing duwe urip niku penting didasari kalih rasa ikhlas. Makane didisiki gawe surat sing jenenge surat Al-Ikhlas. Kadose niki mengke saged dados 3 atau sampai 5 pertemuan, Mbah. Ketoke mek gur cendhek 4 ayat. 4 ayat tapi nggih, ketoke mek 4 ayat tapi ternyata disinau ngoten ibaratnya ngoten kaya wiyah sak nil Pak Ndung.
Timba niku asin kabeh. Jenengan napa nate roh bentuke uyah ning segara niku? Tapi kok banyune asin? Nyapa kok kok banyu laut asin? Kamakola Pak Tung mergo iwake ora tahu adus. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Surat-surat wonten Al-Qur'an menika dipun golongaken dados kalih. Wonten golongan makiyah, wonten golongan madaniyah. Dados surat wonten Al-Qur'an niku enten ingkang surat-surat disebut istilah ngoten surat madaniyah utawi surat makiyah. Teng napa sebabe? Menika dipun dasaraken panggenan tumurunipun surat. Lek surat niku didukne ning dipun sebut makiyah sebab tumurun wonten kutha Makkah. Misale Pak Tung lahirnya Kediri. Nggih, berarti Tungket al Kediriah ngono. Dinisbatkan pada kota kelahiran. Lah mergo kitab Quran niki diturunkan di dua kota. Nggih, mengke memang wonten keterangan bahwa ada beberapa ayat ingkang boten teng Mekah teng Madinah, tapi secara umum Al-Qur'an niku diturunkan teng Mekah dan Madinah. Lah sing diturunke wonten kutha Mekah niku disebut surat Makiyah, menawi diturunkan di kota Madinah disebut niku jenenge surat Madaniyah. Menika dipun sebut Makiyah sebab tumurun wonten kutha Mekah lan Madinah disebut Madaniyah sebab turun wonten ing kutha Madinah. Lajeng niki jelasne perkara asbabun nuzul. Dadose apa to sebabe kok Gusti Allah niku nurunke utawa nyeblokne surat sing jenenge surat Ikhlas. Keranten ngeten napa? Teng mriki didhawuhne sebab tumurunipun surat menika mboten sedaya surat menika wonten sebab tumurunipun. Malah kathah-kathahipun ayat Quran niku tumurun ayat Quran niku tumurun minangka petunjuk hukum, cerita-cerita utawa tuntunan akidah. Dadose ngeten Bapak Ibu, memang kalau wau didhawuhne teng ngajeng bilih ayat-ayat surat Al-Qur'an niku biasane tumurun niku wonten sebabe. Sebab kejadian teng donya, tapi langkung kathah surat ayat Al-Qur'an niku sing turun sakarepe Gusti Allah. Misale pengen nuduhne hukume A, hukume B, hukume C, Gusti Allah tanpa melihat sebab niku diturunkan. Kalau wingi kula sempat maos teng mukadimah surat Al-Ikhlas niku teng tafsir Al-Misbah niku didhawuhne bahwa surat-surat yang turun dengan sebab utawa asbabun nuzule sebab niku hanya sekitar berapa persen, kedik pokoknya. Pun niku wau awal mula nyeritakne bahwa di dalam Al-Qur'an niku ada dua surat, ada dua golongan ayat atau surat, utawa golongan Mekah utawa golongan Madinah. Umpama turune ning Blitar biyen jenenge ya surat Blitariyah ngono malian. Tapi ora enek ayat Quran sing turun ning Blitar. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun sebut ayat sababi menika minangka nanggepi pitakon utawa peristiwa kedadosan ing zamane Nabi. Lah lek wonten ayat sing niku menjadi jawaban atas pertanyaan kaum utawa enten sebab-sebab yang menyebabkan ayat niku turun niku disebut jenenge ayat utawa surat sababi.
Artinya turun karena ada sebabnya, ngoten. Niku didhawuhi ngoten niku. Lan dipun sebut ayat ibtidai utawa surat ibtidai. Menika tumurun miturut kersane Allah. Nah, wau enten surat sing gawe asbabun nuzul, enten surat sing boten. Lek sing asbabun nuzule enten berarti niki termasuk golongan surat napa wau jenenge iki? Sababi. Lek sing ora enek sebabe niku jenenge ibtidai. Pun dugi ngriku. Wonten tafsir Al-Misbah dipun jelasaken bilih kathah-kathahipun ulama sepakat surat Al-Ikhlas menika golonganipun surat Makkiyah. Berarti surat Al-Ikhlas menika surat ingkang diturunaken teng kutha Mekah, makanya disebut surat Makkiyah. Niki sebagian besar ulama sepakat ngoten. Dipun turunaken minangka jawaban kangge kaum musyrikin Mekah ingkang tangklet dhateng Kanjeng Nabi soal pangeran. Apa to sebabe surat Al-Ikhlas ki diturunake Gusti Allah? Lah Gusti Allah nurunake apa jenenge iki? Surat Al-Ikhlas niki wonten kutha Mekah. Nyapa kok diturunke teng Mekah? Niku sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku angsal pitakon teko kaum pada waktu itu. Awak dhewe ini kan pun sering mireng bahwa kaum sebelum Kanjeng Nabi diutus niki enek istilah kaum jahiliyah. Lek secara makna jahil niku goblok, tapi ternyata teng sejarah mboten ngoten. Jahiliyah niku ternyata wong pinter-pinter. Tapi angel dikandani, mbregudul ngoten lho. Kira-kira ya kurang luwih kaya awak-awak dhewe ngeten iki lho. Macak pinter tapi dikandani mbregudul ngoten. Rada angel dikandani. Pun dadi cerita tentang asbabun nuzul niku sebab tumurunipun surat Al-Ikhlas niki inggih menika Allah maringi dhateng Kanjeng Nabi wahyu untuk menjawab pertanyaan kaum musyrikin wonten Mekah. Keterangan wonten ing awal-awal tumurunipun Al-Qur'an Allah niki dereng kasebat. Kula contone wonten ayat ingkang dipun tampi Kanjeng Nabi ingkang pertama niku napa? Jenengan emut surat Al-Alaq niku. Iqra bismi rabbika. Kok ora iqra bismillah. Kok ora wacanen kanthi asmane Allah, tapi kok wacanen kanthi asmane pangeranmu. Nah niki mengke menjadi sebabnya apa kok wong-wong jahiliyah niku tekok sapa to Allah ki. Lah teng mriki namung disebut istilah Rabbun utawa Tuhan utawa pangeran. Lah keranten kaum Makkah terbiasa memahami istilah Tuhan menika ingkang berbentuk utawa enek modele utawa enek delenggere. Nah makane akhire pramila kaum musyrikin takon soal sifate bentuke digawe teko apa saka emas napa perak. Cerita riyen niku kan kaum musyrikin niku di dalam meyakini adanya Tuhan niku kan digambarkan dengan reca-reca ngoten. Misale kados ceritane Lata, Manat, Hubal dan teman-temannya nih kalau dibentuk nih menjadi sebuah simbol niku iso reca, iso srengenge kaum Majusi misale. Lah biasane tiang-tiang jahiliyah niku lek ndamel pangeran piye iki? Nggawe Gusti Allah ya to, nggawe Tuhan niku dibentukne rena-rena, bahane pun rena-rena Pak Tung. Enek sing teko tepung ya dibentuk dadi Tuhan. Enek sing saka emas dibentuk dadi Tuhan. Enek sing saka perak dibentuk dadi Tuhan. Lah ketika Kanjeng Nabi niki mendakwahkan Allah agama tauhid sing
tan kinaya ngopo leleke digambarne kan malih lho kok kaya ngene enek sing nggawa kalungan bentuke pangeran terus ceblok tugel gulune lho pangeran kok ceblok dulune kok tugel pitakone kaum musyrikin ngoten gumun dan janggal kok ada Tuhan yang tidak bisa digambarkan bentuke pangeranmu piye mat kuwi bentuke piye apa digawe teko emas apa digawe perak terus silsilahe piye nasabe piye kuwi anake sapa pertanyaane kaum musyrikin niku ngoten niku makane mengke cocok Pak kalih ayat-ayat teng Al-Ikhlas nika qul huwallahu ahad Allahus somad teng mburi dhewe enten kufuwan ahad mungkin enten keterangane nyapa kok nggawe ahad kok ora nggawe wahid barang niku wonten keterangane pun nggih dadi surat Al-Ikhlas niki tumurun didasari saking pertanyaanipun kaum musyrikin tentang Tuhan mergo sing dipahami oleh kaum musyrikin Tuhan niku digambarkan dengan berbagai macam bentuk dan sifat-sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Teng mriki didhawuhne, pun niku wau asbabun nuzul sampun rampung. Sak menika masuk dateng jenenge surat. Nggih. Surat Al-Ikhlas, surat niki nduweni jeneng ingkang kathah. Asline Bapak Ibu surat alhamdulillah beyo sampai glegen. Biasane lek teng griya kan sinau ya karo rokokan ngoten. Pun kula terusaken. Surat niki nduweni jeneng akeh. Dados sing jenengan pirsani teng Quran niku surate jenenge surat Al-Ikhlas. Ngesore enek tulisane Makiyah. Ngoten niku berarti surat Al-Ikhlas golongan diceblokne nenggek Makkah. Lah sakjane surat Al-Ikhlas niki duwe jeneng kuatah. Loh. Alhamdulillah. Pun nggih. Surat Al-Ikhlas niki duwe jeneng kathah. Ana sing ndawuhake sekitar 20. Dados jeneng Al-Ikhlas niku surat niki jenenge kuatah. Bahkan ada 20 nama. Tapi sing paling disepakati untuk menamai surat niki Al-Ikhlas. Teng napa kok dijenengne Al-Ikhlas? Lah teng mriki enten penjelasane. Ikhlas artinipun murni. Murni iki ya pokoknya murni ngoten nggih. Murni iki gak enek campurane apa-apa. Kok enek kopi diomongne murni tibake kok diombe rasa karak. Iki berarti duduk kopi murni. Lah ya. Iki murni apa ora iki? Tapi niki mengke ngeten, untuk menuju ke kemurnian niku, untuk menuju ke ikhlas niku langkahnya panjang. Jadi nek enek bojomu muni, "Bu, kok enek wong lanang muni, "Dik, cintaku padamu murni." Jajal dhisik. Ampun langsung percaya. Niki prosesnya dawa untuk memahami ikhlas, untuk memahami kemurnian niku. Termasuk untuk mengenal Allah niku dalane dawa saestu. Makanya lek teng tuntunan nika enten mulai mengenal asma, mengke mengenal sifat, baru ke atas mengke langkai panjang. Tapi keranten niki ndek-ndekan mboten teng riku bahase ngoten lho. Nggih. Pun artosipun sinten ingkang kepengin nggih, ingkang kersa mahami kanthi sae maknanipun lan maksudipun surat menika tentu bakal sapa wonge sing iso memahami surat Ikhlas niki kanthi pemahaman yang betul, kanthi pemahaman yang murni niku mengke apa iki? Tentu bakal murni keyakinane marang Gusti Allah. Jadi untuk meyakini, mengiktikoti Gusti Allah kanthi saestu niku kudu paham makna jerune Al-Ikhlas niki.
Tapi mergo niki cethek-cethekan Pak Tung. Dadi ya ora jeru iki nggo. Ya wis ngono kuwi. Nek pengen jeru ya ora jam 09.00 bare Pak Tung. Tur ora ning kene nggone ngono lho. Nang pondok kono. Lah. Bilih murni kaya apa iki meng keyakinane marang Allah. Marai pegon niku kan mboten enten pakem sing jelas to. Kadang nulis ngawur no. Niki pegon tulisane kula, tapi pegon ala ngawur niki. Apa ya iki? Wong ngeten, bilih Allah menika bebas saking sedaya sifat ingkang boten sae. Dados surat Al-Ikhlas niki mengke menjelaskan kepada kita sedaya, kepada kita semua bagaimana sebenarnya Allah niku. Nggih intine nggih teng surat Al-Ikhlas niku. Makane wau teng ajeng kula aturaken teng napa kok Mbah Sudrun ndawuhi kok Al-Ikhlas dhisik. Oh ternyata niki bagian dari cara kita untuk pertama kali niku koyok Kanjeng Nabi dakwah pertama niku nggih soal ketauhidan. Jenengan emut napa mboten Kanjeng Nabi niku mulai nglakoni syariat salat niku umur pinten? Pira? Umur pinten Kanjeng Nabi Muhammad niku lho mulai salat niku umur pinten? Saestu. Totoan lho iki. Tugas salat niku diberikan Allah kepada Kanjeng Nabi nalikane teng pundi? Isra, nalikane Mi'raj, nalikane Isra dereng. Isra karo Mi'raj iki beda. Isra niku perjalanan darat, lek Mi'raj ni perjalanan udara. Jadi nggih perjalanan langit, jalanan ke langit. Nah Isra niki Kanjeng Nabi niku napak tilas kaya jenengan ziarah wali ngono lho Pak. Isra niku cedhuk makome Siti Asiyah, cedhuk makome Dewi Masita, cedhuk makome sinten-sinten terus teng sampai Masjidil Aqsa jamaah kalih para nabi niku. Lah, pertanyaane Kanjeng Nabi niku pikantuk perintah salat nalikane Mi'raj. Ambak-ambakan kok bener roh umur pira Kanjeng Nabi salat. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku umur pira? Umur pira? Lho jarene mung umur 40 salat. Lek teng kitab niku didhawuhne Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj umur 52. Nah, iki lho, asline sing bener iki Pak Jack, cuma mau gak diomongne ngoten lho. Ngenteni bener apa ora ngono lho. Lah Kanjeng Nabi niku nglampahi syariat agami niku cuma hanya 10 tahun. Salat niku Kanjeng Nabi mek 10 tahun. Mulai umur 53 ngantos Kanjeng Nabi seda, yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku suwidak tahun punjul 3 tahun. Lah niku Kanjeng Nabi niku lha kok punjulan niku berarti, Mbah. Kanjeng Nabi nglampahi salat niku hanya 10 tahun. Bahkan Kanjeng Nabi poso niku lho ora suwi. Pun nggih kula terusaken. Dadose tamtu murni keyakinane marang Allah. Bilih Allah menika bebas saking sedaya sifat ingkang boten sae. Pun niku muqaddimah dumugi jenenge surat Al-Ikhlas niku rena-rena nanging disepakati niki surate sing pertama dijenengi Al-Ikhlas keranten nggih sesuai dengan isi kandungane surat niku, yaitu lek teng bahasa Indonesia bahasa niku memurnikan keesaan Allah. Ngoten lek teng tafsire Pak Kemenak niku. Tafsire Pak Kemenak wonten surat Al-Ikhlas artinya memurnikan keesaan Allah. Niku cah TPA apal. Lek awake dhewe kira-kira wis bodho lali. Cah TPA ra mikir angsuran lho, Pak. Tuwek-tuwek ini mikir angsuran. Mikir
Oleh rabi aja dipikir, tenan aja dipikir. Wes iki mlebu bape ahad iki. Lah iki engko tunggal iki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki mengke bahas teng kul mawon riyen, terus terusé diterusne lagi kul niku Mbah. Kul mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kul ngucapo sira Muhammad. Dawuh sira Muhammad. Huwa utawi Rabb. Huwa niki kan urung enek artine. Huwa niku menyimpan dhamir asya'an lek teng kitab lek dawuhne ngaten. Huwa utawi Rabb utawi pangeran utawi perkara kang den takokake. Maksudnya sing ditekokne wong-wong kaum niku wau. Huwa iku Allahu ya Gusti Allah. Ahad ya iku zat kang suwiji ngijeni. Lek teng Ibris maknane ngoten niku soalé. Teng tafsir Ibris didhawuhne ahad ya iku zat kang suwiji ngijeni. Pun sakmenika lafat kul teng napa kok Quran niku surat kul huwallahu ahad niku kok ndamel kul, kok mboten ndamel kola, kok ndamel kul, kok ndamel fiil amar, kok orang gawe fiil madhi kola wus dawuh, tapi dawuh niki mengku makna Quran niku mboten ngawur niku. Enten karpe nyapa kok nggawe lafat kul kok ora nggawe lafat kola. Menika nuduhake yen Kanjeng Nabi Muhammad menika dawuh mboten saking pribadinipun piyambak. Niki menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi niku ngucap ora sak karepe dhewe, tapi enek sing ngongkon, makane ndamel lafat kul, perintah untuk mengucapkan. Lah sing ngongkon sinten ya Jibril. Lah Jibril sing merintah sinten ya Gusti Allah. Niki lafat kul. Nanging estu dawuh ingkang dipun tampi minangka wahyu artosipun bilih Nabi Muhammad menika dipun perintah supados ngucap. Dikengken ngucap niku Kanjeng Nabi. Pun Bapak Ibu niki dawuh entek panjenengan Mbah niki tulisane. Lho, niki pun telas. Mboten enten walike. Mangane kula ya wis ora muni iki nggo. Lah saestu. Wis ndak kul. Wis ndak kola-kola iki. Lah napa ya kan nika lho. Tanda-tandane wong bodho niku kan ngomong sak karepe dhewe tanpa dasar. Lah niki wis entek ya wis no. Cutel. Pun Bapak Ibu, mugi-mugi mawon sing kula waos niku lha tetep kula balekne, kula niki wau sinau, kula niki wau belajar. Lah kok ora enek sing bandem niku mergo kula sing bener apa sing ning kono ya ora paham, kula ya ora ngerti ngono lho. Ora enek sing ngelikne niku wau mergo ora paham apa aku sing kleru aku enggak ero. Apa aku sing bener enggak ero. Nggih sing jelas niki dugi ayat pertama napa lafat pertama nggih menika kul ngucapo sira Muhammad mengke teng huwa kul huwallahu ahate kita terusaken wonten pertemuan ingkang salajengipun insyaallah Senin Legi. Tapi ngapunten Mbah nika pun kula aturake teng simbah ngoten nika nek pas sarengan nggih mengke disambung. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wau mukadimah surat Fatihah, mugi-mugi nambahi pemahaman pengertosan kita sedaya, kita pikantuk ilmu ingkang bener-bener manfaat. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana
ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والله أعلم بالصواب والله الموافق إلى أقوام الطريق والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Yai Haka niki teng Pondok Al-Falah Mas Junet, Pondok Al-Falah Subontoro, jadi kecamatan Melu Ponggok, Blitar Barat. Yai Haka niki pengasuh Pondok Al-Falah Subontoro, Ponggok, Blitar, Jawa Timur. Biyen niku kula kenal kali Yai Haka niku mboten nate nyekel mik niku mboten nate. Mboten nate. Niki gelem nyekel mik karana rada kula peksa. Biasa to, umure meh swidak, meh matek rada meksa niku kan wajar to. Aku meh swidak mepet swidak terus arepe nang adik-adikku terus kuwabeh nyisih teko mik, terus nasibe lek pondok iki piye? Maka den Junet kula titip momong Yai Haka niki ya wis miwiti nicil gelem nyekel mik tur gelem dampar niki anggap mawon niki dampar. Asline dampar niku rada sak menten. Lah krana niki mboten enten kursine wis tak anggap dampar ngoten mawon. Mengki teng Batu lek enten damparan kula rekom Yai Haka mawon. Ngoten nggih, damparan teng Batu dan Yai Haka tulung golek kanca Fatihah Batu mbutuhne sampean budal mawon. Siji, sing nomor loro kula tak nyambung sithik mawon sakderenge mlebet teng auratan kalih wayangan. Monggo sampean terokne nggih. Nyambung bahasane Yai Haka Limbalah niki wau. Pokok ana pengajian damparan Yai Haka mawon. Ning judule tetep damparan. Sedikit ada tanya jawab maksud kula. Ngoten. Nggo sampean terokne tak nyambung sithik mawon. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah gedonge rasa, Rahman turune rasa, Rahim rasa sejati, Bismillah sirah, Rahman uruping ati, Rahim punjering ati, Alhamdulillah lillahi cahya Rabbil nyawa ngalamin napas Rahman pebusu Rahim limpo Malik dodo Yaumidin jantung Yaka gigir Nak budu weteng Wa iyaka bahu tengen Nasta'in bahu kiwa Ihdinas pangucap Sirotol ilat Mustaqim ulek-ulek Sirotol puju ilat Ladina keketek An'amta budi alaihim ati khairil daging maghdubi rempelu alaihim sungsum walabdo purus lin biji saka kari amin kulit amin kulit sedaya sing rawuh wonten Banjar Pekaran Patekah menika kekasih Yuwang Dwidi, sedaya ingkang rawuh rineksa ing malaikat, sedaya ingkang rawuh den wong ing widodari, sedaya ingkang rawuh pinayungan ing Yuwang Sukma, sedaya ingkang rawuh kinemulan para nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dados kula mathuk kul paling gak surat napa niku wong niki ngaji ndek-ndekan Al-Ikhlas dadi 4 atau 5 pertemuan.
Ngeten nggih. Lah iki lho tak bedah bismillah tok niku lha suwengi mboten entek niku. Lha tinggalane Mbah Dul mun sak menten niku. Nggih, bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sak menten iki lho dipreteli Jawa. Niki tinggalane kiyaine Abdul Ghani mriki. Dadi wis tak tularne nang kanca-kanca itu pun sing gelem. Ora gelem wis ora gelem mok pikir. Mikira sing gelem mikir kowe, kadung kowe jungkel-jungkel mok pikir tibake sing mok pikir ndak duwe ndas. Kok uteke to ya ndase we ora ana, ndase we ora ana. Makane pikiranmu wehno sing gelem mikir kowe. Kowe lek arep ngwehi ati, wehno atimu sing wong-wong duwe ati. Kadung atimu mok berukne, tibake sing mok wehi ati gak duwe ati. Oh, dadane ora enek. Monggo-monggo ya Ajis sugeng rawuh. Niki kula lebene teng DPR Batu, ya Ajis barang rawuh wis monggo karo prajurite. Kangge niki lak pembukaan sih niki nggih. Pembukaan tapi judulnya niku lho rek. Apa Senin Legi niku wau napa? Madang bareng. Lah isine madang bareng niku enten damparan, enten auratan, terus enten wayangan 1-2 jaman. Nah sebelum ke Den Junet, ayo sing Jawa-Jawa ngono Jek. Tak jaluk sing Jawa-Jawa aja dolanan HP ae, engko lek mari nabuh sewengi, telung wengi, 10 bengi sampai motomu cepot ora apa-apa. Saiki leren sik lemu nyetel film porno iki. Leren sik. Nggih, monggo sing rawuh. Ya Allah, Yai Danang rawuh wis tepak iki wis. Monggo saudurunge nang DPR Batu tak lebokne teng kanca-kanca riyin. Ayo cek kaya ngopo sing Jawa-Jawa ae. Sing Jawa-Jawa. Atau yang belum dahar iki ra enek sing usung-usung rek, gak ono wonge iki sik babat pertama. Dadi langsung nang mburi, tolong aku ditulung rek, aja aku tok. Langsung nang mburi wis disiapi ngombene, ngopine Ustaz Danang sama temen-temen. Dadi nang mburi wis disiapi gak ono wonge. Dadi Senin Legi wis aku matur nuwun tenan karo Yai Danang, karo prajurit Batu dan Junet DPR, karo Pak Nur Tulungagung, dan ada yang khubat Gus Pawang dan teman-teman Jiro Lupatmo sing ngapal Quran lek cah 5. Wis aku marem bengi iki disekseni. Wis monggo sing durung dahar langsung temburi dhisik, aku bantunen rek. Bantunen. Aku bantunen sing tes teko langsung tarikan ning mburi langsung dahar ngopi terus tenguk-tenguk nang kene. Ngoten nggih? Yai Danang monggo teng mburi sik. Madang dhisik wong judule madang bareng. Monggo. Ayo tak serahne. Monggo Pak Jek. Monggo. Yai Ajis monggo golek nggon sak nikmat-nikmate. Monggo. Sabar silakan. Batu dadi wit babat Patekang biyen wis ngecepne dan Batu wis madeg. Apa sih Patekang Batu jenenge apa sih? Kenduri Pateka. Batu itu ada kumpulan komunitas ning Kenduri Pateka. Ojo nggae jamaah ya lek ya. Sing teko iku kancamu, lek wong Pateka ngono tok gak apa-apa. Ben jamaah ben arek-arek liyane ae. Sampeyan iki ming sing teko iku kanca kancamu dan kowe tugase ngancani. Dadi napa teng Batu Kenduri Pateka. Oke, monggo sabar silakan DPR Batu, monggo mriki. Oh, sudah ada. Ayo Pak Dung dibantu. Muni para widuk rukun. Ayo kene Den, ayo didum didik-didik. Ayo DPR Batu ben tunggali sik mangan. Wis ben sak tekane. Lungguh oleh, ngadeg oleh, wis merdeka wae. Pokok anggere kelas. Oh iya. Monggo-monggo kita sapa teman-teman. Bismillah. Ngapunten. Niki kula lan apa niki Yai? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwwata illa billah. Aduh niki kula merasa terharu. Terharu. Merasa bangga diri karena diberi waktu di acara yang sangat sungguh istimewa bagi saya. Matur nuwun medalipun kula estu-estu kon saking Batu hampir 3 tahun yang lalu ya. 3 tahun yang lalu
panjenengan rawuh dhateng Batu. Alhamdulillah sakmenika masa wonten Batu niki mung jenenge watu niku atos. Watu niku atos gitu. Tapi alhamdulillah saking panjenengan niki pertama ucapan syukur kula gitu. Ucapan syukur kula kira-kira 3 tahun yang lalu panjenengan ngencepaken Fatihah ten Batu, insyaallah sampai sakniki kanca-kanca Batu tasih saged ngrawat, saged rutin, tidak terputus hampir 3 tahun ini. Alhamdulillah gitu. Hampir 3 tahun. Setiap Jumat pon. Nggih. Nah, hampir 3 tahun. Hari ini kejutan bagi saya. Kejutan bagi saya karena panjenengan mboten sanjang. Sing penting sampean dina Senin Legi mben teko. Lah kula niku sakjane nggih. Enten aja ten grong nggih ten acara tapi krana panjenengan sanjang teko, kula tak teko. Nah, kula teko. Kula teko niku nggih kaget lho, acarane napa niki? Niki anu buka napa? Buka Senin Legi. Madang bareng ketemune ten mburi niku wau gitu. Tintas niki wau krana kula anu napa disuguhi deklik gejike gejike napa niku kambing niku. Nah niki tetenger bahwa yang namanya napa niki Senin Legian niki madang bareng niki hari ini ditanamkan dan insya Allah kula yakin nih ini akan memperkaya karena inovasi ini, karena kreasi, karena edukasi yang panjenengan lakukan ini masya Allah. Kalau STS itu niku batin kulo, wah ini yang namanya ngaji angen-angen sak maknane gitu. ya mau lho gitu. Wah iki ngaji angen-angen sak maknane sak temene ya iki ya ngono lho. Jadi kula matur nuwun sanget niku dipun napa panjenengan sampaiaken suatu saat mangke ten Batu, alhamdulillah kula krasa adem. Insyaallah mangke Yai Ikam nggih wonten wedal ten Batu saged saged ten Batu matur nuwun sanget menawi suatu saat saged ngaji bareng ten Batu. Bapak Ibu sekalian niki kula nggih dereng paham krana tasik niki dimilai tapi pembukane niki wau sampun maremaken ati. Sampun maremaken ati kanggene kula kanca-kanca Batu nggih mekaten. Monggo mugi-mugi kegiatan atau acara niki Senin Legian madang bareng niki insyaallah mangke saged ngraosaken gitu sareng-sareng ngraosaken sareng-sareng ngoten nggih. Terus niki alhamdulillah insyaallah berkahipun kanggo kita sedaya lan mugi-mugi milai dinten iki subur, langgeng dan berkah. Matur nuwun Bapak Ibu sekalian atas perhatosipun, atas undanganipun, atas informasi yang menurut saya istimewa sehingga saya harus mestinya ke Gresik jam 8 ini saya tangguhkan karena acaranya istimewa bagi saya. Matur nuwun. Berakhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun Den Junid masyaallah tambah berbobot gitu. Mbuh, bobote pira Den? Oh ya, iki sing artine bobote iki tambah kaya makmi lho. Tambah bunter. Nggih Mbah nuwun. Tapi ngeten wong tukule teng watu, tukule teng padas apa ae, kowe nandur apa ae mesti gedine niku alon-alon. Nggih, kaya aja momen dhewe sampean lali sapa kae. Nggih, klambi ireng kae. Aku omong apa coba iki mau. Dadi bahasane Den Junid tak garis bawahi titik tapi apa ae sing tukul teng watu. Wong jenenge batu nggih. Apa mawon? Gak wonge, gak wit-witan, mesti modote niku kalem. Beda karo nggon sing puk, kayu jati sing mancep nggon sing puk, dhuwure niku cepet, gedene cepet. Ning begitu enek angin, ambruke ya cepet. Itu bedanya.
Maka kowe aja cilik ati sing tukul nang watu, mbuh kowe kayu sengon, mbuh kowe kayu jati, mbuh kayu apa ae. Aja cilik ati, kowe bakal rusa, uripmu bakal langgeng pengabdianmu. Lek ngabdi, lek namung mancepe titik-titik tenggon sing empuk niku gampang, ambruk niku gampang. Wis ndak apa-apa, aja cilik ati. Makanya teng Jawa enten kayu jati, asal usul mustakata produk awalnya adalah sejati, disebut kayu jati. Sing tukul teng watu karo sing nggon empuk gedene beda. Lek ora percaya peseno lemari sing kayu bener-bener tukul teng watu karo bener-bener tukul teng padas karo sing empuk. Alah, engko lek sing dipangan renget lak sing tukul teng lemah empuk niku. Nggih, mudah-mudahan kita dari bahasanya dan Junaid tadi selalu nemokne sing sejati, ngoten nggih. Lek bahasane Yai Haka kan tentang kemurnian. Dadi awake dhewe iki sinau terus sinau, nang kene sinau madang, ana sing sinau kemurnian. Lah ya apa campur bawur gak karu-karuan. Kowe apa yakin sing urip nang Israel kae bener-bener Bani Israil? Sapa sing jamin? Sapa ngerti kuwi titisane demit? Al demiti wal setani wal iblisi, sapa ngerti? Ayo sapa sing jamin? Lek saiki wong Israel iki bener-bener kaya sing dijelaskan Bani Israil kae. Lho ngono lho rek. Dadi awake dhewe terus sinau wis aja mandeg-mandeg. Tentang perang ya ngono, tapi lek wis urusan kemanusiaan cah cilik padha dipateni, dibom. Aku ki mbayangne iki apa kaya jaman Tontorayana biyen ya. Karena Tontorayana biyen niku ya wis disunduki karo sate. Ning sakniki le nyunduk cah cilik-cilik mateni kan karo hipersonik. Karo rudal. Kok ya balik nang zaman agama Tontorayana biyen, saya membayangkan. Dan sing kedadian saiki iki biyen iki wis ana rek. Antara lain salah satunya zaman Tontorayana atau agama Tantrayana. Dadi ngawur sekolahan, wong nang pasar, gak urusan apa-apa, moro-moro di hipersonik, dipaten dan seterusnya dan seterusnya. Maka lek teng Indonesia niki kan sinaune yang-yangmu dan Junaid niku kan namung jas merah. Jangan tinggalkan sejarah. Sejarah biyen saiki enek. Aja dilalek niku sejarah iku. Jas merah, jangan tinggalkan sejarah. Makanya faktane teng Indonesia sakniki sing rewame lak Kiai Rompi. Iji, sing nomor loro Kiai Gelang Kembar. Sakti niku. Wes, saiki ya turut bupati, turut gubernur. Niki lho. Yes, gelang kembar ya apa sak karepmu. Pokoke ceritane ngono kembar, gelange iki kembar ngono digawe. Nggih. Garis miring kecek. Nggih. Borgol. Niki fakta lho. Wah kesak niki niki. Siji Kiai Rompi Sakti, rupane apa to kae? Sing banter. Oren. Merke tahanan. Lek 03 berarti maling. Nggih. Ngoten niku fakta. Lah, manusia modern sing nomor loro, manusia modern saya tadi ngomong-ngomong sama Den Junaid. Kok gak iso bedakno siji ilmu nomor loro pengetahuan. Lek ngilmu jare yang-yangmu kelakone kanthi laku dan itu dilakukan. Ngilmune akeh, fakultas sembuh sampai S-piro ngono. Tapi gak ono sing dilakoni. Niku duduk ngilmu ketoke. Sampeyan ngen duduk ngilmu. Lek pengetahuan mencari ndoleki pangerten. Itu pengetahuan. Lha wong bedakne ilmu karo pengetahuan ora teko nggen kalah karo mantri. Mantri ngerti lho ngilmu kelakone kanthi laku. Arep ngilmumu tumpuk undung lek ora tau lakoni. Ki kira-kira perlu dipertanyakan ilmumu iku. Batal ta gak? Batal napa mboten? Batal lah. Kowe kudu wudu maneh lek duwe ilmu tanpa laku. Maka nek sampean gelem sinau teng ngene Kiai Rompi Sakti, nomor loro teng Kiai Gelang Kembar, ayo sauten rek, sauten sing banter. Kiai Rompi Sakti, Kiai Gelang Kembar.
Oleh gelem sinau sampean ku nemokne dipunjara dhisik njur gawe jas, ora gawe jas dhisik njur dipunjara niku mboten. Mboten. Sampeyan mesti nemokne ilmu niki lek gelem sinau niku. Dipenjara sik sapa? Jaman Mbah Karno. Satrio Kinunjara Murwa Kuncara dari penjara satu ke penjara yang lain. Lah bareng ngono njur gawe jas. Sementara manusia modern mergo ngangge pengetahuan mboten ngangge ilmu, akhire ngangge jas dhisik njur di sing banter aja wedi. Ngangge jas dhisik njur di penjara. Ora usah wedi ngono ae. Wis to, cak nun ndampingi. Sing ngoten mawon, aja wedi-wedi. Kaya ngoten niku. Di penjara dhisik banjur gawe jas, orang gawe jas dhisik njur dipenjara. Nabi Yusuf ya ngono. Dijuwongkokne karo dulur-dulure, nggih. Nang pakunjaran dhisik niku Nabi Yusuf. Bung Karno ya ngono, di penjara ana Bengkulu, ana Sukamiskin, ana Sukamiskin nang endi ya tahu, nang Bengkulu mriku. Kowe lak tau nang Bengkulu sejek wayangan nang gubernuran Bengkulu ana arek-arek iki. Di penjara sik kaya ngoten iki. Maka terus enten malih Indonesia menggugat. Dadi sing gugat Indonesia karo Allah diparingi tepake kaya ngene le ngopeni ora tenanan. Maka Indonesia menggugat. Aku nyambung sithik jembarne basane Den Junet iki lho. Karepe-arepe ditokne tapi moro-moro ra metu ngono ae kuwi mau. Ngoten. Termasuk wonten OTT bupati, termasuk wonten OTT dalang sing korupsi. Dalang ki ana sing korupsi ning Lutfi iki ora dadi pejabat, dadi ra iso korupsi. Niki mungkin dalange niki Sengkuni Edan, Mas Lutfi. Ana dalang korupsi ki ana. Ya apa sih sampean niku? Padahal pas wejangan ini ndaki. Nah itu artinya pengetahuan bukan ilmu. Lah ilmu dilakoni kelakune ganti laku itu loh. Pinter dalang niku. Wis kancane didadekne wayang kok. Bentuk-bentukne karo kancane iki ben anu ndase ben rodok nyeprot. Kancane dibentuk-bentukne. Maka sak gak tepak-tepake Sengkuni kuwi tau sakjane karo kowe tau jahat apa ngene aku mikir iki ya ora teko nggon aku. Wong Sengkuni dhewe wong ngopeni adik-adik sakmono kae niku nggih Sengkuni dhewe ya ora duwe kerajaan kok. Nduk enake Cowilik kuwi jenenge apa to ngene Sengkuni dudu kerajaan pokoke. Ploso Jenar. Itu mek sak lingkaran ngono tok kok gelem korupsi. Sengkuni niku kliwat-kliwat. Gitu loh. Lek ono pejabat Indonesia jur jahat ning ngene rakyat, itu atas nama apa? Coba pikirin, dasare apa? Lek ono pejabat, ono bupati, ono gubernur, ono pimpinan DPR, ono pejabat-pejabat kok nganti jahat karo rakyat Indonesia. Kuwi sakjane atas nama apa? Ya jalan ngenen. Wong Sengkuni ora sejahat kuwi. Makane iki engko Sengkuni aja nganti mati, Pak Dalang. Nggih, aja nganti mati. Nggih. Mekur edian lakone Sengkuni edian. Pun pramila wong-wong patekah kudu gelem diskusi, wong-wong patekah kudu gelem diskusi, gelem bakas terjun kamar-kamar politik supaya Islam bisa disalurne lewat tanda tangan. Sebabe apa? Sebabe fatwa sewu haram isih kalah karo siji tanda tangan nutup kejahatan. Wabe fatwa Yai Aziz fatwa nggih ya karo sing duwe pejabat tanda tangan siji tok iki lho sik kalah. Maka wong patekah ya kowe gelem mau mlebu nang kamar-kamar politik, syukur-syukur partai sing muntap-muntup urung pati dadi semayan, kowe mlebu ning kono ya, mbareng arep gelut, kancaku dhewe. Sesama wong patekah tidak saling mendahului. Kowe kudu gelem diskusi wong patekah itu, masuk kamar-kamar politis. Tak balik di mana?
Mula wong Fatihah kudu gelem diskusi, gelem bakas lan terjun kamar-kamar politik supaya Islam bisa disalurne liwat tanda tangan. Sebabe apa? Sebabe fatwa 1000 haram isih kalah karo siji tanda tangan nutup kejahatan. Mlebu arek. Syukur-syukur kowe nemoni sik partai arep muntup-muntup urung disani negara lho, gak apa-apa. Lek kowe saiki langsung mlebu partai-partai besar wis dadi. Lah kowe marginal, posisimu terpinggirkan. Ngono ya rek ya, aja lali ya. Wis mlebu gak apa-apa, diskusi ya. Engko Islam cek tambah tepak. Nah, kaya ngono kuwi. Nah, ini ada Yai Ajis, ada Yai Danang, wis cukup perung ledahar mau. Oke, saurunge tak lebokne nang Yai Ajis, iya sak lagu sik, tapi aku njaluk sing Jawa-Jawa maneh. Ketoke Den Junet mathuk kuwi mau ketoke DPR-e. Sing Jawa-Jawa ae sik. Kuwangene ra umum kuwi. Kangene ora umum yo bakas bab kangen. Apa? Yo, saya persilakan teman-teman. Kendange sing siap. Yo. Sallu ala salawatullahi alaihi wa yanalul barokah. Sedaya ingkang rawuh uripe barokah, bondo bandane barokah, anak-anak cucune barokah. Kullu man sholalah, kullu man sholalah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Sembah nuwun malih Pak Tio. Dadi sampean ngwehi kok ngwehi kok diweh-wehne. Nyili kotakan niki lek mboten enten Mas Tio niki nyekel keyboard mboten enten muni wong gak duwe sound anjene. Sembah nuwun Mas Tio. Ya cita-citane duwe sound takono Yai Danang kae. Takono aku biyen wis tau tapi ya rung duwe wong jenenge wong rung duwe ya nyilih. Kok gini kepeksa nyilih ra oleh ya nyolong. Ayo malah apa bedane karo Kiai Rompi Sakti mau. Pun saya persilahkan Mas Tio sembah nuwun. Iki lek ora dipasang kotakane Mas Tio ya mboten enten dadi. Ngono wong-wong yo ora patek duwe semugi. Nggih, wong gak patek duwe napa? Nggih. Nggih. Nek Mas Tio lha ngeten iki. Dadi iso guru kula sampe pedhot ngoten niku iso. Wong dadi Sunan Kalijaga. Nggih. Gak iso Nigarawa. Wis bangun Mas Tio. Wis muga-muga wong Fatihah bisa dhewe. Amin. Nggih, kula lebokne teng Yai Ajis sik. Masyaallah niki kanca teng MH, teng Padang Bulan mriku Yai Danang. Wis mbuh suwine, monggo niki mike wis sak karepe. Semoga ya didum 5 menit 7 menitan engko jam 09.00 jam 10 selesai ngeten nggih didum 5 menitan 7 menitan penting rata monggo saya persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil na'imin wa syakirin wa sallallahu alaihi sayyidina Rasulillah Muhammad shadiqul wa'dil amin wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Saderengipun monggo muji syukur dumateng Allah biqouli alhamdulillah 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 panjenengan tasik dikumpa jantunge gratis udara oksigen iso rene terus dahar sareng niku wis top nggih top niku kados dawuh Nabi jalur iki sahih niki jenengan cek ten Bukhari lan Muslim wonten jalur swarga niku enten 3 wae. Siji at'aimut ta'am, loro wasilil arham, 3 wasolatul laili wan nasuniyam tadkhulil jannata bis salam. Siji mangan, cocok niku wis. Wah mangan wis bener iki jalur swarga pancen sing paling penak nggih mangan niku. Nggih. Nek Quran takoni pangeran ki sapa to? Fal ya budu robah allazi at'amahum min ju. Pangeran ki sapa sing maringi sampean mangan niku. Wa amanahum min khauf. Donyane dicekeli karo Gusti Allah. Upama jenengan pas dahar terus donyane dorek ngoten. Jenengan terusne dahar napa mlayu? Ha, berarti sing enakno mangan niku donyane dicekel. Fatihah ngeten iki
donyane dorek ngoten. Kira-kira mlayu napa panggah nabuh? Mlayu. Berarti sing dadekne niki enak, seneng, nyaman niku Allah. Makane siji dahar, nomor loro nyambung silaturahim. Sing nomor telu niki abot wa sholatul laili wan nasu niyam. Niku kelas kiai niku. Kelas kiai. Terus makanya Kanjeng Nabi lek dawuh innallaha la yardha anil abdi ayyakulal aklata fayahmadu alaihi. Allah itu sangat ridho marang kawulane sing ayyak kulal aklata. Aklata niku sak puluhan niku. Nggih, fayahmadu alaihi mari ngono terus ngucap alhamdulillah enake cowah. Niku kula mikir kok enak mendur niku masake sing masak sapa. Wes rebus syurbata fayahmadu alaihi terus ngombe sak celgukan. Wonten-wonten fayahmadu alaihi. Nek Allah ridho niku ora mungkin mlebu neraka. Berarti niki bismillah alhamdulillah insyaallah kabeh niki mengke mlebu swarga. Kados dawuh Allah ten Al-Qur'an wonten dawuh Allah niki top niki nyenengne niki nggih. Summa aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Aku wariskan Al-Qur'an ini kepada hambaku yang kupilih. Enten telung golongan niku. Siji faminhum zalimul li nafsi, loro wa minhum muqtasid, sing nomor telu faminhum sabiqum bil khairati biiznillah. Iki telu-telune mlebu swarga kabeh. Niki sedaya ulama sepakat, bahkan ten sedaya tafsir sing kula waos niku semuanya ini adalah umat Nabi Muhammad yang besok akan masuk surga semua. Meskipun sing nomor siji wa minhum zalimul li nafsi. Ya kadang-kadang salate sik bolong. Nggih. Salate sik bolong, kadang-kadang keturun, kadang-kadang ya ilang ngoten nggih. Niku sik zalimul li nafsi. Sing nomor loro wa minhum muqtasid setengah-setengah. Ya salat tapi sik gelem nyolong. Salat tapi sik gelem ngapusi. Salate ya goblok. Lah sing nomor telu niki sing bighairi sapa minhum sabiqum bil khairati bismillah. Niki kelase para nabi, para ulama, para wali. Nah, awak dhewe niki sing nomor loro lah paling lah. Wa minhum muqtasid. Bismillah insyaallah niki dadi barokah nggih. Dadi barokah. Pesan kula namung siji, aja ninggalke salat pun niku mawon. Insyaallah kula yakin seyakin-yakinnya pokok jenengan gak ninggal salat Kanjeng Nabi mungkin mboten kangelan maringi syafaat. Soale lek jenengan salate bolong-bolong apa meneh ra tau niku kaya konang kelip-kelip niku. Nggih, Kanjeng Nabi goleki kangelan. Akhirnya sampean ning neraka kesuwen. Ngoten lho. Nah, nek jenengan salat kan ketok. Jadi langsung ditepuh, iki wong Fatihah e. Ngoten. Insyaallah yakin kula sedaya benjing mlebu swarga. Kula yakin niku. Qur'ane pun jelas. Pun ngoten mawon. Matur suwun atas undangane Mbah Sudrun. Kalau wingi tindak tenggen kula terus tibake sak getih. Wah, alhamdulillah. Iki kanca-kanca kula Mas Tio, Mas Hatim, sehat Mas Tio. Nggih. Nggih, tanggal 12 oleh Mbah Yaya Hasan Besari, tanggal 12 hari Minggu. Mekaten saking kula cekap semanten kirang langkung nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Kyai Haji, masyaallah. Dadi niki sak bangsa kasan kali kula. Agek ngerti niku dek wingi ya Danang. Biyen niku nom-nomane niku wis liyane wani mboten enten niku. Kaya sampean. Penjara cilik, penjara napa? Cilik niki Kyai Haji niki. Padahal kumpul teng Padang Bulan, teng Cak Nun niku berpuluh-puluh tahun. Agek ngerti winginane niki sak bangsa kasan kali kula. Ya sak getih, pokoke lek sak bangsa sak getih endi sing kejiwit melu krasa, sing kejiwit melu
krasa. Endi sing mati melu kelangan, sing mati melu kelangan iku jenenge sak getih. Kaya ngoten niku. Nah, niki kita puncaki king Yai Danang, masyaallah ngancani terus teng omah Fatihah niku. Kita awal anu Mas Jayaji sedaya Yai Danang ketua awal. Nah, aku matur nuwun neh nang ngene Mas Joko Enggano digekne ngene iki, tapi lek dicepit iki dadak ngebur. Dadi niki enten gambar bumi karo gambar matahari, matahari dan bumi, gunungan. Biasanya gunungan Mas Dalang, sampean niku lak sarjana pedalangan. Niku biasanya kiwa tengen niki gambare napa biasane? Biasanya sayap, lek gak ngono ya buta. Lek ora buta ngandhape. Lek gak ngono ana leyang-leyong. Nggih. Lah iki Pak Joko Enggano berkarya. Ada tali temali bumi niki. Terus mriki niku enten srengenge. Tepuk tangan untuk Pak Joko Enggano. Cuma aku usul meneh-meneh lek dadi gunungan tenanan sing iso dicepit ngono kuwi, dhuwur niki mboten Bhinneka Tunggal Ika. Ya keciliken no, wis diwulang Bhinneka Tunggal Ika nyatane to, kowe karo dulur ngejak tempur, karo tangga ora nyopo. Wong karo bojo ya ora tau kelon. Lah congkrah wis diwulang ket biyen Bhinneka Tunggal Ika. Dados teng mriki niki Allah niki lek bahasane kaji anu kakang kula sing nyekel Muhammadiyah Blitar niku, Kang Kaji Riyanto. Dadi teng dhuwur niki enten tulisane Allah, terus ngisore Muhammad. Wis cukup. Ngisore gambar srengenge terus gambar. Ayo rek, sauren sing banter lho, aja pentelang-pentelang nang aku rek. Yo, bumi karo srengenge. Dhuwur dhewe Allah, ngisore Muhammad. Nah, saurung tak lebokne kita puncaki dengan Ustadz Ganang Institutum lah rek, 5 menitan 7 menitan ku jam 09.00 jam 10 rampung lah sak wayange. Mudah-mudahan pol 10:30 wis pol. Wis aja kaya biyen-biyen, maka disigar dadi loro. Ana Jumat Wage, ana Senin Legi. Ya kuwi dalam rangka wis aja kakean gitu loh, aja kuwowoken. Sembah nuwun wis iki Mas Joko Enggano. Sebelum kita puncak, ya yo rek ndonga, cah cilik-cilik tak jaluk ndonga. Ya wis, cah cilik-cilik pertama kula panggil Ananda Aprila Putri. Ayo, ndonga, monggo endi bocahe? Siap no rek, aku bantunen. Nek gak ono tak panggil sing nomor 2 Ananda Arsha Putra. Ya, ini mic-nya. Monggo, monggo Mas. Wis ben. Sing ndonga cah cilik-cilik ngene wis ben. Aku gembreng ya sak karepmu. Wis monggo ndonga. Bismillah, uluk salam riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekatai puji kagungane Gusti Zat kang murping dumadi. Mugi kawelasan kawilujengan tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha garwa, putra lan sahabat sedaya. Lumengsere dumateng para tabiin, para syuhada, wasolihin, para wali wal ulama wal amilin. Lumebere malih dumateng kula panjenengan sedaya, ugi keluarga eyang angga wangsa sekalian, keluarga omah Fatihah lan titah sak ngarja padha. Allahumma rubung-rubung bagas waras lahir batin. Allahumma rubung-rubung rejeki kathah barokah. Allahumma rubung-rubung ilmune ingkang barokah. Allahumma rubung-rubung keluarga ayam-ayam tentrem guyub rukun. Allahumma rubung-rubung sugih donya kanggo akhirat. Allahumma rubung-rubung bagas waras lahir batin. Allahumma rubung-rubung bejo donya bejo akhirat. Allahumma rubung-rubung kawilujengan donya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
lahumul fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.